Ojo turu sore kene tak critani kanggo sepo mangko sore rene tak critani kanggo sepo mangko sore.
Siti oleh. Terus. Ora apa-apa. Ora Ben- diongkal-ongkal. Go. Rasa mencicil wong Lukman sing kleru. Weh, iki ya. Tetap Lukman iki sing kleru iki. Kok kendangi? Sing kleru, kok sing ngendang jek kowe. Opok kowe. Kandang. Anggomi apa ora? Yo. Mas Ketip nyuwun BK wireless. Boy. Celoke Mak, parani Mak. Tip. Ketip. Alah. Iki ora abot ini iki. Lah wong kuwi mik saron kok mbok ge nyontong. Kuwi lho, duwe iki lho. Mbak Marson, Jack, Jack. piye iki rasane? yakin tip. Iya. Cetu saiki tip. Mau ki ora cetu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng pamirsa dusun Pakem. Amin. Aku wingi Sing klaru tengen. Wah, khusus Pakem. khusus pakem. Nek do mingkem lho kowe. Apa? Sing Pakem ki apa wetek mingkem lho, ana masalah apa wetek mingkem kabeh. Saiki banget dosa. Ngono. Nek saiki warga Pakem. Bisa maca Olah. iki. Titik-titik 0 ke 189. Sik. Wah, yakin. Iki sapa? Artinya apa Igo? Nih. Oh, warga Pakem nang sisih tengen titik-titik trut. Sene iki warga pakem. Heeh. Iki Gracia. Rahasiane sampean. Aku. Ya dongake wae warga Pakem muga paringa waspada, selamat paringa panjang umur. Amin. Oleh golek rezeki paling gampang. Amin. Nek yakin lho warga Pakem, aja Apa? nginep nang isor kuwi larang. Aja Apa cok ngono sing kuwi. larang? lho. Aja cok ngono kuwi. Nang isor kuwi larang e. Besar kowe ngendi? Ah sakit ki 5.000 ki. Sik, salahnya sampean ngetrit. Sapa? Ane ora ya ora bayar. Anyar-anyar berarti dia 10.000 berang wae. Padahal biasanya sak gon-gon ya Mak ya. Ayo. Heeh. Kowe ora sakit upi, balik. Napa? Aku iki nang mbekmu kowe tutupan larang kok. Bane sapa? Nene upi. Mau ke rabe aku sih kok. WA ora penting metamu ada tak WA anak. Ayo penting kok. Yo. siapa? Basiran! Siap! Cangkeme. Ora metu ki tak barai ngene yo. Sik bener ngene yo. Ya. Ora basiran. Ya. Barisan. Perhatian semuanya. Ayo tebak, ayo tebeli. Ora Apa entro kuwi? stop lho. Eh? Ora nggo entro stop. Ora iki, ayo tebak, ayo tebeli. Apa? Apa? Apa wi? Raine main glowing labine domble. Iki gara-gara ngambung Mbah Marson. Ah. Son! Adi to. Iki ning Walah, kene. apa jak maji. Ah, masuknya diri. Gampang mengko pokoke korbane nang kene Ah, Mbah Marson kok. Mbah, Hati-hati ya. Dan Pokoke Pak, pokoke iki aja ngasih lunga rono. Oh, aja oleh lunga. Gondene. Iku teko diseret. eh niki ana asing ngesake dudodo tuwek kene iki. Sik. Mbah Marsun. Duduk tuwek teko wah. Aduh. Eh. Dapat. Dambung, Dapat. Wes. Mbak Marson aja betomik boten. Mbak Marson, Mbah, betomik ya. boten. Mbah Gomik Marson ini, wis Mbah. duwe mik. Cilik. Mbah Marson wis duwe. Cilik. Nek aja ngenyek. Kuwi nunggu Arya Penasang jadi nganu kuwi. Apa? Heeh. Grandong untuk ompo. Pak Gum. Mbah Marson ki sebenarnya tua-tua ngono isih mejren sih. Ayo Mi. Kuwi coba Mi. Teklek nong ikilan wong wis tuwek petrakilan. Tukokno oleh-oleh nek ra gagem aku emoh. Takokno ngaleng-ngaleng nek ra pakem aku emoh. Padahal itu. Oh, teguh ya wong ngono jebul. Sapa? Ayo kowe kuwi ya. Milih sangar ya. Waduh. Man, Nun. aku diplotot Mbah Marson kok jeruke dadi Ya. Mbah,
bal jeruk. Suaranya apik ya Pak Go. Ayo pro konco. Yuk dadine rada Kok kecut. piye, Go? Ayo perkara zamane Mbah Sam. Oh, jawane, Bang. Mbah Sam, Wis bakal ilang bejo. ya, Go. Akae Mbah Sam ning kono kuwi gelem Mbah Sam. Di Sam. Oke, nang kono kuwi Mbah Sam. Nek bakal dodok karo beduk rasa larang-larang Sam. Ciak sisan kowe. Yo. Ayo pro konco ngawaruana. Rukune Islam yaiku lima. Sahadat loro rukun kang siji. Rukun kang siji. Bisa ngasih ira kelawan kang ngaji. Kaping pindhone ngakoni salat. Lakoni salat. Kaping telune bayar zakat. Pengepada poso ono ing bulan Ramadan. Ono ing wulan Ramadan. Kang ngaji kaping 5 kaji lampun penguwasa. Sayo kanca ngaruana. Rukune Islam yaiku lima. Sahadat loro rukun kang siji. Rukun kang siji. Bisa sira kelawan kaji. Kaping pindhone ngakoni salat. Kaping telune bayar zakat. Pengepada poso ono ing bulan Ramadan. Ping 5 kaji, kaping 5 kaji lamun kuasa. Alhamdulillah. Yo, iki mlaku. Go nyuwun warga pakem nyuwun lagu napa tak turuti wis. Nyuwun apa, Bu? Mbah Putri. Mbah nyuwun lagu napa niki? Kersake lagu napa? Oh, sak-sake. Ora ono sasake iki. Mboten jenengan mboten saged nyanyi ning jenengan ngersake napa? Ketul ki kuwi lagu apa? Mbok ada lagu. Ayo njaluk dhuwit, dhuwit apa ora? Oh, Sidorondo. Apa ora kowe? Golek kecuk to kowe? Ayo. Apa? Oke, aku wis rabi cuk. Sik, tak kandhani wong cetha iki celeng kok matane cuk ngono. Ayo, matane lek ngono. Ora. Cangkeme lho, Dang. Aturan apa-apa. Lagune apa? Apa, Go? Lagune apa? Oh, sing gaul to, Mbak, lagune apa? Sing gaul teko. Nek aja agro lho. Oh, Sidorondo. Yo, tak dos Sidorondo. Apa, Go? Kae, Mbak sing udan gak Sidorondo. Alah, kene lagune senengane Mbah Marsun. kono. Mbah Marsun. Sapa? Ayo kuwi sampean kuwi. Yen mula Heeh. siramu Ayo wis, yo, Mak. aturi. Duet wong loro Tegar Mak Endang. Kolo-kolo. Bojo sing tresno welas sejati. Lalen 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 lo. Mbah Marson. Dak, tok, tok, dak, tok, tok. Hei, Hop, hei, ah. Lu. ngerti hop ora to? Adi, Mak. Hajar. Aja gelem medene nyanyi ya, kuwi bagiane Lukman kok. Luman Robi kuwi kok. Ya kolo-kolo to. Ora kala-kala gebati ora kala-kala kok. Saiki nek kala-kala ae dhewe munggah kuwi medun. Yo, ayo Man, kejun Man. Yo, kene. Ayo, ayo. Yo, sampe sing nyanyi yo. Wong loro. Nyanyi lho. Lho. Nyanyi. ayo kala-kala yo. Kala-kala yo. Kala-kala. Medun ayo. Kala-kala. Kowe nyanggo kuwi. Ayo medun. Ora iso kowe Sing joget. bener. Ora iso kowe joget nang iso. Ora sanggo iki. Ora sanggo
Kowe iki, Medun. kowe medun joget kan. Ayo, hei. Dan Ayo. Ayo. Akhirnya pada mi. Tukono oleh neraga gemaku emoh. Takono ngale nerapa gemaku emoh. Susure kewer. Man, mari prono man. Tapi ini copot, tapi ini. Copot. Ayo. Jogetenan to jar. Jare iki. Sido. Kopi iki bengi iki karo Man, wis mari prono. Yen mulas sliramu wis tak aturi boleh bocah sing tresno welas sejati pungkasane sliramu digawe ora saiki tapi rondo Ora nyono sampean sabar ngenteni ing nyatane tresnamu tulus lan suci sing pasuwun sing gedhe pangapura antum tresno bebojoan selawase kowe lan aku muga dadi jodhone ora kena prawande tak enteni randane Hei, Pi, man, aku ora melu-melu. Kowe nek di Majar Pak Endang lho aku. Iki. Yakin. Modaro. Aduh iku dadak karo. Wis ah lho iki. Iki ya pemain dayan kabeh jebule. Main dayan Bener kabeh. kabeh. Jebule aku iso. Iki lho, iki kondang-kondange dhuwur kono kae. Ngendi iki? Kowe. Kodang-kodang kan nggo sengi. Ngendi go? Gawa sengi. Gawa sedih. edan kan iki Piye? Kesel ya. Ora kok maido karo nek iso. Yo. Ayo bar gerak. titeni yo Pak Go sesuk titeni Pak Ate apa? Yo, lagune apa iki, Pak Go? Nyalamu iku. Ora. Ora. sompret Hei. Mafailatun, mafailatun, mafai. Mafailatona
Assalamun alayka ya minal anbiya ilaihi. Failatuna ma fai. Assalamun alayka ya minal anbiya ilaihi. Ya Irfani ronce kembang. Mesti yo dasar. Ata gora melu joget apa kuwi? Ora apa-apa. Kowe ora mangan gaji buta. Ketua. Wes, siap. Oke, Yo. oke. Dajar ora apa-apa ketuanya omeng gokok. Sonte kembang. Apa ora sing apik lho. Ayo, yo. Ya Irfani ronce kembang. Wangine mungkin kumilang. Ojo sira menga-mengo miturut kawuhe pangeran. Ya Irfani ronce kembang. Wangine mukir kumilang. Ojo sira menga-mengo miturut dawuhe pangeran. Monggo lenggah kasekeco urip pirane ngalah donya kowe kuwi ora kena semoyo. Irfani ronce kembang. Wangine mukir kumilang. Ojo sira menga-mengo miturut dawuhe pangeran. Ya Irfani ronce kembang wangine mupyan kumilang ojo sira menga-mengo miturut dawuhe pangeran. Monggo langkah ingkang sekeco urip sira ning alam donya kowe kuwi ora kena semboyo. Ada buka. Grek. Nyamu iku ora aku iki dengaren dilewati mongko ta, Bro. Sare nande putri sare nande. Kuwi
Apa iki terusé kok teko dondo anteng ngono kuwi. Kepesing apa kepiye? Kepesing. Sikro nayoko hangayai karya prakaryaning praja tumraga sekot cancot tali wonto manunggal setya Dambya tinana Sri Swara Gumara samya rebut ngarsa ngestu padha rawuh nyasanata sajuru-juru ngayahi karya Sikro nayoko ngayai karya pakaryaning praja kumrega sengkot kancot tali wonto manunggal setya Dambya tinana seswarane gumura samya rebut ngarsa ngestu padha rawuh nyasanata sajuru-juru ngayahi karya Sikro nayoko ngayai karya prakaryaning praja kumraga sengkot manunggal setya Dambya tinana Sri Swara Gumara samya rebut ngarsa ngestu padha rawuh nyasanata sajuru-juru ngayahi karya Sarane gumura swarane patarupa indalunan samudra pasang lampahing para wadya Sikro nayoko ngayai karya prakaryaning praja kumraga sengkot cancot tali wonto Sri Swara Gumara samya rebut ngarsa ngestu padha rawuh nyasanata sajuru-juru ngayahi karya Slompret kempul nunggu gendang rial ketipu ngimbal bonang loro tus sentro slompret pelo jaran kepang nongkrang parake niket macan manggap megap bujang ganong kalia ibat bos cocok ngagungan reot prasaja gawe gembira tawanan ukutane gunung lawu katakan pariwisata dina minggu modal biasa saja balik kata ngomong
ra banyune segara. Angin tempat prau layar ing dina minggu kepari wisata alana praune wis tengah yap-yup banyu pinela ora cemu-cemu karo mesem guyu ilangake rasa luka lesu ade jawil masebul wis sore lopo katon gawe awe. Lho. dan pamit bae dene sesuk-esuk tumantang nyambut gawe piye Kayak nganu kok. Mripate nang dengkul kata. Demit kok kesel. Demit kok kesel. Ayo. selamat datang seruan kami selamat datang di tempat ini salam kami jangan bahagia selamat datang semua riang hati kami semua kedatangan ibu dan bapak bergembira kami semua pada malam yang mulia ini terimalah hormat kami dengan hati suci dan gembira bila ada kesalahan kami mohon kami dimaafkan Selamat datang seruan kami. Selamat datang. iya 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 takkan terus ya malah Kurang rong puteran Bang. mau cari awis ana sing nulungi ya piye to Bu Mas sampean sing mati po. Apa? Man, Nun, perah kena jeruk. Kecut. Burine ana wong ora njur. Ini wah je makatan sesegetan dalam gojekan saking kadang-kadang surya kawadar. Sininggung kalian kadang-kadang bramokadi, brayat monol kadang dadi. Mbok pilih anglo sakadang maraswan kathah lepat dalah kirang estu nyulung princess samudra mangsami. Suka ngamriksani dumugi ing paripurnaning pasugatan. Iki apa iki? Mbok, man, Dalam pripun nggih? Pak goe jare napa to? Ono. Weh, ora terus dosa. senane kuwi, wah. Nur jeh makatan wau atur pasukatan ingkang angka 3 nggih perkara kreasi monolan utawi guyon waton. Roda salesipun nggih perkara kreasi klasik